Disawer kae galo. Nggih. Matur nuwun nggih, Bu. Ha iya. Nggih. Lancar rezekine nggih. Ngerti nek sinden di bawah umur ya tekan es. Kowe disawer apa kuwi? Es krim. Yuton kuwi apa? Iki lho aku nek karo Yuton iki wis akrab. Sik mau Yuton Pak emang. Yuton. Bakule gedang pasar. Basare pasar gedeng enggak bukan, enggak bukan. Mbak Bandungan. Oh. Hai. Enggak bukan is Ragen. Aku ning ngene es krim kok loro kan mbok entoke dhewe. Nyontekke dhewe. Oh iya. Aku senengan kuwi loro ngene iki pating perentol ngene iki. Matur nuwun lho Yuton, Yuton iki ya bareng ing es yo ngalih ngono ae. Kuwi Yuton kok lek mie. Lek mi adine. Oh adine. Iki lak kancaku to. Iki kanca Facebook. Oh. Iki lak Facebooke Yuton yang tidak ingin dinodai yo iki. Oh kuwi to? Iya. Oh. Postingane mendino lagi nang kini guys. Hmm. Terus bar kuwi sore sithik mek kembang guys ngono. Yuton. Iya.